ya dilereni domino kiyo-kiyo tak kele ora metu bendino sambat umat sambat telu jadu karo remi iki kok ya dilereni Mulyorejo Krecek Badas. Yuk semua panitia bergoyang. Di Sukit indah berbunga kau mengajak aku ke sawah memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mengantari tenggelam di bukit yang biru langit merah berwarna susu. Backlist mari kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Ayo goyang goyang. Oke.
oke, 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 oke. Ayo dong. Barongan moto beling rindiyo tak tempiling, barongan moto beling rindiyo tak tempiling. Oke, oger, oke, oger, oke, oger. Sekur, setur, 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 setur. Ayo persiapan masih para diksi Rogo Samboyo Putro. Yen mula sliramu wis tak atur, golek bojo sing ganteng kaya tompo iki. Ora main, ora medok, ora judi. Insya Allah tahun ngarep munggah kaji. Asik. Kabeh iki ora perlu dikatuni, janjimu biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone, ora kena prawane tak enteni rondone. Wong lanang trimo ora kaya nek kancaku. Lah piye ora kenek prawane kenek rondone buka ya bocah trimo kok. Enak rondo. Tak sogo, tak sogo. Sate, sate. Tak sogo, tak sogo. 5 menit yo.
sing kaya topo kuwi ora main ora medok ora judi insya Allah tahun ngarep munggah gaji kabeh iki ora perlu dikatuni janjimu biyen wis agongan teni kowe lan aku moga dadi jodone ora kena prawane tak ateni rodone orang nyono sampeyan sabar ngenteni asoy ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antung tresno bebujuan sak lawase antung tresno bebujuan sak lawase